maju nggawa drei. Ngundrei lambemu apa? Nggawa cis trisula. Aku mundur mlayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemplungke ana ngendi jenenge wadhe sing nggone nyiksa wong kuwi. Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Kawah Sikidang, Wulan Diyeng. Kawah Condro Dimuka. Kawah Condro Dimuka, bapak ora trima, wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane. Petruk ya ngono, Petruk ya makili aku dadi kaya beda adat saben. Pendak-pendak duwe juragan. Mongko ratu sabrang tekaning pati kowe karo aku terus golek juragan liyane. Ning iki kok ora ajak-ajak. Ngapae, Gak? Ya ora ana apa-apa, Lung. Goroh kowe iki goroh. Wong biasane kowe iki nek ora ana apa-apa ki akeh lemu omong, akeh lemu gojek. Saora-orane mesti ngejak cangkriman karo aku. Aku ki jane wis tuwa. Ning kok gampang dibebeda rasaku ya, Lung. Dibebeda karo sapa? Ora karo sapa-sapa, ning dibebeda karo lakon sing tak lakoni. Lakon sing dilakoni iki tegese aku ki gagas karo impen nih, Lung. Impen? Heeh. Ameng impene kok tok gagas, Gak. Ora usah digagas, tur awake dhewe iki ya wujude ming batur, ming panakawan, ming kawula cilik kowe karo aku ming wong sekeng. Nek gagas impen kok le kebangetan temen. Upama awake dhewe ngimpi terus impen kuwi ana maknane, ana kelakone, ya wis ditampa kanthi ikhlas. Ora usah dadak werna-werna. Ngono lho. Ngimpi apa? Impenku ki ngembet karo adhiku. Lho. Aku udu. Aku ki ya adimu to, ning udu kowe. Impenku ki ngembet karo adhiku, ya kuwi Semar. Lho. Aku ngadingaren. Monggo kowe ki arang-arang ketemu karo Semar. Nek ora nderekke Ratu Gustine awake dhewe nyabrang ning tanah Jawa, ya ora ketemu karo adimu Semar. Kok dengaran iki tok impekke. Engko gek ming kangen. Ayo, nek pancen kowe kangen karo adimu Semar, sowan nang gone Semar, ning Karangkadempel, kangen-kangenan. Rasah. Kok rasah? Nek ketemu Semar ki seneng, nek ketemu anak-anake Semar ki mreteli apa-apa. Aku nganggo kalung ya dijaluk. Aku aleman. Nganggo kalung ya loro. Men dikira wong brewu. Men dikira wong sugih. Ya wis. Mbok ya dicelengi ora nggo pameran. Nganggo kalung loro kaya raine apik-apikan. Lah iya. Anggepe ora. Ditabung nganggo tuku mas-masan dienggo pamer-pameran. Oh ya lho. Ha iya. Mula ya dipreteli karo anak-anake Semar. Nganggo ali-ali ya mesti dijaluk. Nganggo jam ya mesti dijaluk. Ning aku ora kok kangen karo Semar. Impenku iki kok kaya arep ana maknane. Maknane apa? Maknane ya arep lakon dilakoni karo adhiku Semar. Lah kowe ngimpi apa coba? Aku ngimpi kok kaya-kaya Semar kuwi numpak kapal. Lho, arep Sumatera. Ora. Nek ngimpen kuwi numpak kapal terus dumadakan prau mau kasempyok ing alun gedhe. Semar iki kendang kapracundang kuntal kaprapal digawa bantering banyu. Nganti aku bengok-bengok sirku ngoyak karo Semar ning mergo aku ya ora iso nglangi ya ming tak nengke bae. Saya adoh Semar digawa umbak nganti ora ketok. Geragap aku tangi bareng iku ing jago ingkang sepisanan tandha yen to wis gagat bangun esuk.
Lung, wiwit kuwi atiku kok ora tentrem, wiwit kuwi atiku kumesar. Ana apa sing bakal tumanduk karo adhiku Semar ya Lung? Rikat lampahing rata tanpa antara. Prateng suku ning argeram kang tumingal. Geram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos dangu sami Mbah Wacana. Kasarupraptanipun Ki Lurah Bagong. Ingkang wis prapta bali wis maning Ki Lurah Togog mangono pangudas marane. Wah. Kula nuwun. Wah. Assalamualaikum. Mbah Togog. Sapa lu? Nek suarane kok kaya anake Semar. Wah, kuwi anu ingkung kuwi lebono kuwi. Sego-sego kuwi lebono kuwi, buah-buahan kuwi lebono muar mangan entek-entekan kan. Wis teko Bagong dibukake ya ponakane kaya ya. Wah, ngopo? Bukake wae. Ada perlu sama Diko. Yo tak bukake sabar. Wis buka kok wae. Lho. Wis buka. Wis tak jugil. Ora edan gawe lawang kok dijugil kene le, kene go ngono apa? Ngono ya, Pak. Yo. Kurdo Surma Bangga Wagut Gati Nyomawukyat Iro Wang Oh Sembah bektiku ya Pakde. Ya tak tompo Pakde milung bektiku ya Pakde. Ya tak tompo Bagong Cak Bagus. Kok omahmu wis beda Pakde? Beda piye? Kok nyenyet ora ana apa-apa. Weh gleleng. Kae dhuwur kae lukisane sapa ya Pakde? Ayo lukisan aku nganggo sandangan Jawa. Weh lho kok kaya celeng. Lah. Ya sekarang sing gambar ya ora pateo iso. Mula ya wagu bentuke. Heeh, Pakde. Apa? Aku ngaturke bekti. Ya tak tampa. Pakde mbilu mbok gawe-gawe wedang ngono Pakde. Wah, malah di wong tua dikongkon. Ya, tak gaweke. Senengamu apa? Kopi. Ya. Pahit apa legi? Pahit. Legi ngopo? Kopi kok legi. Jane eneng ngopo? Sepisan aku silaturahmi, Pakde. Ya, tak tampa. Karang ya suwe ora ketemu karo Pakde. Togok. Kangen to aku mestine. Oh. Menungsa kok. Lah iya. Sing angka loro aku ngaturke berita lelayu. Lho. Berita lelayu. Heeh.
Sapa sing ora ana? Adimu. Ora cangkeman, Gong. Cangkemmu kowe. Malah ngunekke. Lah kowe ki tak unekke aku ki pakdemu nek ngunekke bocah cangkeman ya subur-subur to. Kok malah genting ngunek-unekke wong tuwa. Ngene ya, Pakde, rasane sun dhisik. Aku tak matur karo Pakde. Heeh. Bapak kuwi nganu, apa jenenge? Digawa karo adimu. Adikku sapa? Bathara Guru. Lho, digawa sebabe. Ha critane rak aku ki kepengin bangun desa. Apik kuwi. Kowe dadi pengareping kawula kudu wani bangun desa. Bener. Ning aku entuk sasmitaning Jawata. Nek lek bangun desa kuwi iso rancak niring sambikala. Nek ditumbali ya kuwi ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Bapak ngendika, Bapak Semar ngendika kuwi anane nang kayangan, bener wae, Dik? Bener. Kuwi panganane dewa. Arane pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Terus aku pasrah karo Bapak, wis panek ngono mangsa baranga jare Bapak kuwi Sang Hyang Ismaya, kakane Bathara Guru. Mestine Bapak iso sambung rembug karo para dewa. Bapak terus matek aji pamengkang, pameling. Pamengkang. Terus Bathara Guru teka. Oh, teka ning ngomahku. Bapak omong Bathara Guru gandeng Bagong ki ya ponakamu. Ki arep bangun desa ki ora tok bantu ora kelakon. Terus gurune muni piye? Gurune muni ngene iki, anak-anak ngono. Mbok ora clemongan kok ngomong apa bang. Aku seneng nek Pak Dino suwi cangkeme iso mlembung. Mlembung dongkulmu merocot. Bathara Guru ngendika ngene iki. Kakang Semar, aku sakula purun maringaken pelen pertangga jiwa ning sekilone 4.000. Pertangga jiwa kok didolku ngomong sapa? Apik tenan kaya apa? Kaya iwak apa? Iwak brontak lho. Nek nesu saya mlembung. Ning kula kepengin titah siji sing mboten nyembah kali kula, mboten tata krama kali kula, kedah tata krama tedah nyembah. Lah titah mau sapa, Bapak? Bapak kon nyembah karo Bathara Guru, kon basa karo Bathara Guru. Aku rak muring to, Dik. Ah mestine wong tuwa kok kon basa karo adine. Lah iya. Bathara Guru unek-unekke. Lah jenenge kowe kuwi kewanen kaya ngono kuwi. Bathara Guru kuwi dewaning para dewa kok tok unek-unekke. Sik, Pakde, salonmu dicilekke sik. Salon ndi? Lah kuwi ngisore rong kaya horen. Horen dongkulmu mlocot ora. Aku nesu mergo aku mbelani Bapak geger. Terus geger perang rame kae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petro. Aku Bathara Guru kuwi maju nggawa drei. Ngundrahi lambemu kuwi. Nggawa cis trisula. Aku mundur mlayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemplungke ana ngendi jenenge Pakde sing nggone nyiksa wong kuwi? Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Kawah Sikidang, Wulan Dieng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Bapak ora trima. Wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane, Petro ya ngono, Petro ya makili aku dadi jak munggah nang kayangan, Pakde. Piye perasaanmu, Pakde? Mula aku sambat karo Pakde Tomi, Togo kuwi supaya bantu karo Bapak aja nganti Bapak tekan ning sirna, Pakde. Manik Maya kok mesti ngono ya. Mula kowe tak kandhani ya, Gong, aku sakjeke wiwit medhu ning jagat aku nek kon ketemu Manik Maya kuwi moh. Mergo nuwun sewu arep kae diwaning para dewa ning atine urung resik. Lah iya, aku ki ya gumun. Kok Bapak kok ning jagat, Pakde Togong ning jagat kok lek Manik sapa?
Ora adine bapak aku nang ndang lek Manik Maya ki gedangkrang ning kayangan iki lho. Kan ora adil kuwi. Mergane ya mergo Manik Maya wis sengit karo aku, sengit karo bapakmu ki wis jaman enom. Lah kok padhe dadi elek. Ambiyen aku mbiyen kon diapusi karo utawa digawe dikrenah jenenge dipitnah. Wo, karo Manik Maya karo bapakmu ki aku dipitnah. Wong aku ming gojek, ming ngajar atos sing balung mleting kulit dilaporke karo bapak Sang Hyang Tunggal. Monggo ning nglaporke Manik Maya muni kae Tejamaya karo Ismaya do gelut kepengin dadi diwaning para dewa. Sang Hyang Tunggal nesu. Sang Hyang Tunggal ya bapakku, lho bapakne bapakmu kuwi mbahmu. Weh, isih urip? Isih. Arep rono. Lho. Ngerti dalane apa? Ngegrab. Ora diterke. Ku tak omong critane sik to. Ha iya terus piye? Bareng ngono aku didukani karo Sang Hyang Tunggal. Didukani karo Simbah. Tejamaya Ismaya kok kelakuanmu kaya ngono. Padha regejegan mung kepengin dadi dewaning para dewa. Kowe tak dadekke dewaning para dewa nek Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon. Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus aku yo niat gunung mau arep tak untal cangkemmu tak ambake nganti keplek-keplek kaya ngene. Mbok sok diwiru, Gek. Cangkem kok diwiru, men rapi ngono lho. Bapakmu yo adreng wedi dawuhing wong tuane, pagering gunung sisih wetan diserot, mula saparuh gunung mlebu nang wetenge bapakmu kuwi, mula wetenge keplek-keplek. Terus dadi elek kabeh. Terus dikon mudhun ning jagat sing dadi dewa Manik Maya. Pancen kae kesasapan jiwa kamanungsan tegese kesasapan watak sing elek. Mula tekan seprene janjane Manik Maya nek karo aku ki ya gedhing. Mula aku emoh nek ketemu karo bapakmu ya gedhing. Mula bener jagat ki eneng siji wong sing ora nyembah karo Bathara Guru ya mung bapakmu kuwi. Ah iya. Ha iki bapak wis digawa karo Bathara Guru ditumpakke patroli. Karo Gareng karo Petruk. Ra ora mung dipatrapi paukuman karo Bathara Guru. Wah, apa? Aku njaluk tulung wae. Njaluk tulung apa? Gandeng kowe kakangne bapak. Mbok bapak ditulungi, Pakde, mesake. Nek tenan-tenan cemplungke kawah. Aku rak kelangan bapak, aku rak kelangan Gareng, kelangan Bagong to, Pakde. Togok malgak legok trembilung kang Sarawita. Nek aku sing munggah ning kayangan ndak kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan, Gong. Nek kowe arep bantu karo bapakmu, kowe tak dandani, kowe tak bantu. Dandani cara apa aku? Pokoke manut karo aku, tak dandani wong sing mlebu metu ning kayangan ning ora ana sing ngelekke. Sapa? Dewa? Ora. Titah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasihing dewa kuwi ming bendaramu Raden Janaka. Mula kowe tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Engko nang ati Janaka sing tenan ngerti. Apa ora dipecah sirahku? Ndaramu iki wong awas, ndaramu iki wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora nek nesu malah sajae seneng. Rupolae beda karo adat saben. Ngono ya? Ha wis apa-apa wis. Bagus ya engko. Bagus kaya Raden Janaka plek ora geseh. Wah. Arep golek rondo sih. Aja dinggo kurang ajar ora sak penake. Lumayan ya nyaut-nyaut siji loro. Wis Pakde ganti septo Pakde. Yo, saiki kowe sedakep. Nek nek wis dadi ora gleleng lho. Ora tak nggo nulungi bapak kok gleleng.
Wis ya. Tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga iso kasembadan penjangkamu. Bisa wujud Raden Janaka kowe le anakku cah bagus Bagong. Oh, Pakde. Mara Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayu taya wantah lho apa ora gleleng piye saiki to rasake awakmu piye edan kaya bar perawatan tanganku halus banget ya Pakde kowe iki wis dadi Janaka kok padha Pakde tegep malah kurang ajar saiki wis baguse ora jamak kaya ngono lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo ingsun sun remuk dadi ndika wong ayu jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkur iki ana baya kok iso ngadeg malah kewirangan toga kowe wis kowe munggah ning kayangan mlebu metu kayangan ora gelem ana sing iso nyegat karo kowe arep ngopo arep suluh rasa nganggo suluk barang ming mulat marang ta Janaka iki heeh wah sik guru ketenan iki sing mlebu ning awakku iki apa kewan cilik-cilik iki lho cengelke kayang siren sawetawis ngrisi marai ora iso konsentrasi wis candiak kowe modal ra ngono ya kok nggih wis aku tak mangkat nang kayangan iki ndak salah ketinggalan bis munggah ning kayangan kok sing ati-ati ya Gong tak dongake muga-muga sembadan nggonmu nyelametke wong tuamu iya Togep Bilung kula wonten dawuh Ndara boroke ditamban tukokno bedak doris bedak kiri Bilung tak basano malah nyelekit ning ati wis ngono ya Pakde aku nyuwun pamit ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik
Gegeg